apa niku? Oh, nggih. Ya ampun, ada bidadari. Nah, ini yang 3 tahun saya impi-impikan. Yang di aku nyipi petuk widodari miber saka kayangan ceblok ning nggone alas ronggo. Anjen golek beli. Dalem? Tenggene tega wangi. Monggo, laturi jekar saking panggan wonten diajeng ayu. Dalem? Oh, kedah padhalak Pak nyuwun sangu kedah jenengan sing nimbali. Sing nyeluk aku. Sing bali kedah jenengan, nek mboten jenengan. Oh, ganteng piye jajan. Niki nek jenengan mat-mate, sampeyan ra ngerti kula nek teng Bojonegoro, niki tok lho badhe tinyang 2 miliar. Mbok dikekno munduhu oleh warga masyarakat Tego Wangi. Ada si cantik manuk engkok manuk haram. Oh, manuk haram. Oke. Okay. Ada si cantik dari Madiun manuk haram. Oke. Okay. Oke. Piye? Manuk haram. Kok manuk? Manohara, lha iku nyar ki tak tenang apik-apik ki lho. Sing to, Mas. Piye? Jenenge lek ngendikan ora manohara ora. Piye? Manohara. Lah. Ngono ya. Kulo ngerti ambang kok. Oke. Diwasuli meleh. Oke, yang ditunggu-tunggu oleh warga masyarakat Tegowangi. Spotnya ditoto, siap-siap. Ada si cantik Manohara. Yo, cuma ngejo. Yo, sabar cahyo Nuswantoro. Yo. Nota 10.000 lho, Dok. Larang bayar pindu. Selamat malam, my beautiful girl. Inji, selamat malam. Jadi tak boleh iwat. Cocok ora resiko, Mat. Apa iwat? Di dalam saking pundi, Mbak? Kulo, Mas. Iya toh, Mbak. Kakak wis dhewe wae. Gak ngene toh. Tripen ta iki? Dukung rencang kula niku ra di KCLK. Napa niku? Kocok. MKS. Apa kuwi? Makasih. Ora mbalas. Nggih, mboten napa-napa. Pak Monora niki dalu menika ndereke Pak Dalang. Pak Dalang. Oh, iya ya Allah matur sembahan kok. Sepunten Kang Kakak. Nggih. Mas Didi, piye? Sampai melangkai jatahku. Lho kowe apa ya karep kowe pengin karep yo an. Aku seneng aku seneng ngene iki. Ora resiko. Seneng oh gak resiko. Lah kan ngene iki namine silaturahmi to. Iya silaturahmi sing piye to? Kali Mas Didi kanan kiri nah jenengan. Alhamdulillah sehat nggih Mas. Sehat e. Oh. Enggak ngene kok. Karep. Bapak Ibu menika wonten tong edan nggih. Tong edan. Pripun ta?
ngerti jenengan iki sing ngalon. Lah kula nek kalu sing jenengan to. Ora ngerti ya kalu. Penake dik lho mati ya kanan. Iki dadi wong arek sing halus ngono. Lanang sing kuat, aja lemah. Halus banget. Nek delok polamu, eh sing ah. Lah iki Pak Lurah ngundang kuli ya. Kuli piye? Lah aku gak diangkat nyeng. Kowe iki wong lanang kudu rasa wong lanang tau. Besok kalau gede mau jadi apa, Mak? Jadi rampok. Oh, jadi rampok. Pinter ya. Pinter, rampok hati. Selain jadi rampok hati, selain jadi itu besok nak gede jadi apa, Cak? Jadi dokter. Oh, jadi dokter. Jadi dokter. Oh, jadi dokter terus apa nyuntik apa, sayang? Nyuntik bojomu. Lek bojone iki guweng. Bojone iki guweng. Kowe nyuntik kono ae lho. Jan suntik. Aja Mas, tak suntike dhewe. Ayo tak suntik. Tak suntik, Mbak. Aku wedok ya iso nyuntik lho. Iya, percaya, Mbak. Anu, piye, Mbak? Iki nyuntik kan apa? Kowe piye? Kang piye? Lah ngono ya medeni ya. Kok kang piye to? Wis kami Fernando wong saya. Putra anu napa niku jenenge? Berna mau sanjian. Kebidan. Aku mau dicek USG lho, Mas. Aku wis cek USG kalau sebenarnya mriki niku asline mantun trekan. Apa? Mari apa? Trekan. Balapan motor. Ora, Mas. Lho, apa? Keguguran. Oh, berkira tragan to. Tragan. Tak kira trek-trekan motor. Biasane medion trekan. Oh, trekan. Biasane jero isi napa? Kirek. Dadi banyak kowe. Menang rewayang goe dhewe. Ngene kok disenengi Pak Imam lho. Ya ta Pak Imam nek arek ora marang. Seneng ngono kok sewu. Aku ora sombong. Pak Imam isone sugih wis marai sapa? Sampean. Sing marai sampean. Pak Imam sing marai sugih sapa? Sampean. Sampean sing marai. Sampeane kudu aku dandeng jedhe ngono. Lah iki aku kite kok. Lha aku ki tekok sapa sing mari suki. Tekoke tak kira to sampean sing mari suki niku karena kerja kerasnya Pak Imam. Nah, pancen ning jero mau Pak Imam lek ngrasani. Piye sowo ning ebel. Rasane. Nah, piye nomere sampeane disimpen ora jenenge Manuhara ora? Sapa? Dadi nek bojone temburu ya. Si jenenge Jan Sanyu. Pak Imam konangan. Pak Imam kok takon. Aja omong ngono. Lah nyapa? Kok jan sanyo. Sapa ta? Tutu. Nyapa? Aku mau tis. Ora ngono lho, Mas. Aku mau bojone iki ngene, cemburu karo bojone Pak Imam. Heeh. Jenengan tok sing WA bojo kula. Lah, mboten nih, Bang. Halah, kalau ora jenengan tok nggih kula. Cemburu. Lah nyapa WA bojomu? Halah, lah bojo lanange aku yo. Metu lanange. Lah nek konangan maca lanang, Mas. Oh, iya. Kira sing jenenge sinden PPGL iki. Apa kuwi? Perempuan penggembal inggris enak sembrono maksudnya penggembal inggris ini sampai mali inggris goblo anu ngulam marah tuh alah tak ada ini tak ada ini tak ngamlesek nungun sewu lho pak kenapa tak ngamlesek
Tenang, aku mbiyen pertama ketemu karo Manuhara ya ngono. Napa? Ning PG pesantren Kediri. Lho ya. Lho ya kok jedinge iki ra peteng. Jeneng aku iki tanggung jawab karo anak buah. Nggih, Mas Rono. Wis njaluk pianter putri arep nang jedinge tak tersne timbane enek apa-apa. Lah, sampeyane kula di nganu di ngremen wong. Lah iya, iki to. Ya tak amano. Timbang nek di trambul wong ngene ya. Lawange iki ora enek jedinge. Iya to. Ora enek. Rumo tak tak sawang mlebu. Loh kok ngadeg aku ya ngono. Loh nganu nuwun sewu. Nika ketoke ngadeg. Heeh. Bar kuwi nek mantun bar kuwi tak opat tapetne. Jenengan iki ya ngono lho. Loh kok ngadeg iki. Loh ya ampun. Nika pun bar ngadeg. Oh bar ngadeg. Heeh. Kabeh bar ngadeg. Mboten nonton kan nika badhe nganu ta nuwun badhe wisuh to. Heeh. Jadi cedhoke mboten wonten. Tak celupne ngono. Oh iya. Lah aku ya sebangsa dengan kita. Maksudnya tangannya kuwi sing dicelupne. Pantes, sampe bar nyelup kuwi terus aku raup. Ora bar tanggu raup mat raro kuwi mah piye to? Ra iku gatel kabeh. Lah kuwi bar raup kuwi aku adus. Lah terus piye? Rangen kuwi. Ya gila nek ra masalah. Iki nek bawa dagelan kok rangen to. Iki pemawa dhe mentem ya doyan. Doyan wis ngene wae iki ya, Bro. Yo aku lagi pateni gasak. Ngapunten diajeng, Bos. Namung Bu. Kira apa? Ya jenenge gojek mawon iki. Aku mbok kira. Cepet men. Hei, kulo iki kono dhek gak kecacak-kecacak. Hei. Mangsamu apa? Ora Pakde. Eh, Pakde iki lho, ora mbake. Maca ayune awet sore iki didelok mati, maksudmu apa iki? Maksudmu apa gelek ta piye? Yo yo aku rasa. Rasa piye? Rasa piye? Kok gedandu. Ora rasakno. Ayo gebol iki kok. Kok gebol iki? Gebol apa? Lah rasa gedandu iki. Kuwi sing jenenge PPGL mang. Apa? Linggih mau perempuan penggebol iki. Ora Mas iki asline anakku sampe Bu Erna mau lho, yeah. Mau kan terus di USG karo Bu Erna jadi meneh. Alhamdulillah Mbak Manuhara, tiba-tiba yeah. Anak jenengan niku sirahipun pun tengisor. Eh, wis badhe lahiran. Wis badhe lahiran, Mas. Alah, tapi jenenge anakku ki nganu cacat, mergane lahirnya prematur arepan, Mas. Oh, ngono. Kok cacat bobote kurang. Bobote kurang terus cacat, Mas. Cara metu ki omongan sirah iki gundul, tapi rambut-rambut ngono lho, Mas. Rambute nang gulu ngono lho, Mas. Anakku ki wis ora jan ten lara buwetate iki. Iki Pak Imam, niki napa perbuatan jenengan Pak Imam? Kok perbuatan iki? Iya, ketok iki anake Pak Imam regane brengose ya padha kok. Lah dalah. Pak Imam. Rambut-rambut iki padha nggone Pak Imam anakku, Mas. Tenang. Kriting ta? Kriting. Aku tau rono. Kuwi sendiri nggone. Wis aku tak sak foto-fotone lak. Wis foto. Aku lan ngacapaken matur sembah nuwun kagem Pak Kades. Matur sembah nuwun Pak. Alhamdulillah sak dereng asal Berna niku karo aku sik men. Pak Koswanto. Pak Koswanto nuwun sewu. Sampeyan sambang lho. Pak Koswanto ki nyipi opo ta jane? Kok iso nembak bekasnya niki piye ta? Yang ngipi keblekan lintang wong ana wong ngene kok yang ngene ceritane piye sadurunge kali Berna? Aku biasa nganu apa saurunge Covid iki lho Mas. Heeh. Wis wianan karo aku, sampe tak tanggap. Dik, nek nyelaku Dik. Eh, jenenge sampean si Dik. Dik ya. Manu arek iki lho Dik. Ora kaul sing kene. Dik, pean di mana? Nah kale. Pean. Pean roh to. Nah, tugas sing ya iya sing pula mesum. Senyum. Nanggol mesum. Nanggol meracat. Ya ya aku dirono. Sawi ra sabar-sabar. Piye ceritane piye? Piye to? Ngono kuwi masamu. Piye? Makane aku selama corona ki ora bingung aku. Ora bingung. Ora bingung bocah-bocah iso ae adol montor. Mobilku tarik lesing. Ya ra apa. Lho jare ra bingung kok tarik lesing. Saurunge dhewe ae. Terus bar kuwi ngene. Wis dhek tak openi rasa bingung ngono Mas. Dadi bocah-bocah ki bingung golek duit. Aku ya ora to Mas. Sampeyan diopeni bali Pak. Nggih, Mas. Lho.
toki. Berarti teko Thailand mereka towo. Maksudnya ki gengge ki nek nang gonku kuwi nyitak boto kuwi kerjaan kuwi. Ya, gak Pak, nek pengen kecelik. Pak, iso kecelik. Berarti sampean termasuk kancane Plondo. Kok kancane Plondo? Gawe botok. Monggo ngaturi napa menika. Selain niki luar biasa lho, niki jenenge sudah sakit cukup. Kula manut Pak Dalem. Iki ana ninggal katresnan. Ayo. Wis. Enak gua akbar. Piye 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 enak apa? Enak enak apa Mas? Enak apa? Enak apa? Aman yo Mas. Aman. Alhamdulillah bayangan dinaiki aman yo. Aman, aman tetep sarakan. Iki lho, Rama Mara lah iki lho, iki lho. Iki kita iki iki ninggal kater. Iki ya. Jadi aku nak datang lagi. Ya kita, kita sing iki lho. Lah iki pas. Dan iki kok dibawa niki kok. Oh, iki to sing jenenge citakan boto. Cicitan botol iki. Eh, wong ngene. Endi ta, Mas? Ora masane apa, Mas? Pokoke wong watuk. Heh, nek wong watuk, wong gak opat men to. Ana wong mlayu. Ayo mlayu terus watuk. Masa, Mas? Iya. Kok aku omongi ngene ya, Mas? Ya sampeyan takone. Alhamdulillah kali napa male pamuditanipun. Iki dari iki Mas Tul iki Mas Gawer iki to. Oh iki. Seribu. Iya. Karep pesen. Iya. Iki lho spesial kanggo awakmu lho. Ya spesial untuk mami to tenan negara. Oh atur sinten. Piye? Kok wis ndi? Ini kowe kowe tak tawon nek dengan mamon. Bayu. Bayu. Nuwun sewu, kanca kula sampun klimat. Ngaku banget kalau lemes lo lemes. Kuwi tak omong itu apa dina? Lemes kuwi bukan ngono kuwi. Ya napa? Ejakulasi. Malah tekan kowe. Wis mbinakane sendi. Ayo coba. Ayo, mari. Terserah. Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Gerajakan Banyuwangi. Mbak pilih Pak Lurah nganu ayang beb kula badhe nyuwun lagu mikirate. Ayang beb senengane lagu cah nomo. Apa? Satu, dua, tiga. Napa kan Mas? Magadir. Wah. Kita. Kalau lah tenang aja. Sakit di selang. Kok ini kok dibanding banding ke? Suara ngerti lo. Kita nyanyi kok ngeloten karet di atas standar. Ngapunten, nyanyi lagu napa? Magadir. Saing saing ke mbok masom sae. Alah kene. Yo padha lagune kok rono. Karo rambene. Pamundutanipun mengke Madiun Ngawi. Madiun Ngawi. Kalih lari-lari menika kula kan sinden klasik to. Oh klasik. Alah. Nuwun sewu pakem kok jenengan iki. Pakem nuwun sewu. Cara sinden klasik iki cara gending ngono kae. Gending-gending ngoten niku. Ular kambang, ada gende. Terus sokongnya kira-kira. Ngata niku gak eleng-eleng bunga di masa. Niku. Terus. Terus apa melek gende-gende ini? Gak cucur bau. Ini sono gitu. Tuh gede petalon. Ah bener orang neng wayang yo no. Gede-gede. Gambir sawi. Ngata niku. Napa kukur bau? Cucur. Otak tapok. Wong wedok sing sabar. Lah ngomong apa ki, Mo? Dipersani sebagai lah iya Tommy gendeng lho, Mas. Apa ki, Mo? Seniman ukur, Bu. Cucur. Sing ukur. Lho, cah ki tak petirone to piye iki? Nanu tulisane Bu emung ketrocelan, Mas. Iya, anu mangsine ndlewer. Enggak mangsine ndlewer, dadi macane kukur. Lah iya, cucur. Cucur. Oh iya. Diganti lho, Bu. Kukur ana ngono lho. Kok kukur. Oh iya. Injek kula kepada ngaturaken apa iki? Terserah. Apa gerajakan Banyuwangi dipun bawani nggih. Lah sing pengen kalem ya ki mang enek-enek melati linonte bareng ngene ya. Linonte.
Wah, padahal kok ketulan. Kulino ning simpang limang gumbul. Ketara iki karo iki komplotan terkontaminasi. Menika melati rinonce senas melati rilon. Sing karo dhewe mir arep kliru. Jenengan iki kok ngoten to, enggak suka. Tak kasih kamu. Pak Daleng Didi. Selerane yo ngene iki. Lah yo sing gak resiko yo. Lho, jarene kae kartu perdana sesama lebih murah. Lah. Iya. Iki masale bekakak. Bekakak sing kasih perdana. Gerajakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi dipun bawani nggih. Ya. Kumpul-kumpul mawon bawani. Monggo Mas didenganipun. Dewi kira segini oke mungkin. Amin. Nek rapat saya sok tahun ngarep nanggapone. Kok tahun ngarep lagi seminggu bisa nek lakon. Len masa? Piye to pian? Harapan. Harapan. Harapan kita bersama. Aku nuwun sewu lho. Piye? Pak Lurah nyemoni aku nek gini-gini. Lah nyapa nyemoni? Sinau. Lah nyapa nyemoni piye to? Persis. Apa ta? Persis apa? Rahasia. Alah, Kak, ngomong tak tahu aku ya. Pripun to, Mbak Yu? Piye ta, Mas? Niki? Persis. Oh, coba temen. Paling tidak ta. Tidak ta. Mulai dua. Gara siku, kancane piro mikir mak lak. Lah pikiranmu marah iku sing musim mase iki kan. Aku ora tau mikir apa ya. Oh, banteng kok. Oh, wae. Ya wis. Ya. Dilakon apa to Pak Didi? Pak Didi. Akan iki jenenge Hanci Kamulyan. Wahyu Banji kamu ya nek. Semuanya. Aku sampai lemes loh ini. Sekolah. Iya Mas. Tapi drop loh Mas. Sekali jenengan, suantan yang jenengan, ngerti lho? Terusin lho mas. Terusin lho. Terusin lho. Bersamaan dicekai lho kok. Terusin mas. Nah terusin lho nih. Utuh. Murah. Eh tak tunggu nane, kasus. Enggak. Balung tuwo.
Rati osteoporosis. Lah wis tuwek kok ora dipangan codot. Cepet sekalem ya. Sabar Kang, sabar iki tak urusane Kang. Diselesaikan dengan kekeluargaan. Rek, enggak usah emosi Kang. Enggak usah emosi. Oh, wong dipangan codot. Lho iya, tapi Kang usahane karo wong wedok Kang. Sabar Kang. Ora geru tak, aja kaduli. Aja kaduli. Aja kaduli. Matane gede. Kok geget aja ganduli sepuntan ya deh ini mbakten apa-apa mas kok kaya sabar ya sabar merikin-merikin sayang sih ya ngangkat orang mas mbakten itu namung dilet ya ayo aku ngasir ini penting kena nyokok makanya tak urusan pejina ya mas pejina kan penting aku aku ngasir ayo deh, ayo deh. Sampeyan didukani kalau padalange lho. Nyambut gawe iki ngono lho, iki ning ngriki 100 juta. Kok iso larang-irang iki yo. Jarwo, jarwo oleh keuntungan jarwo, jarwo. Jarwo bagaimana ning? Suarane. Elek jarwo. Gal iki gosok nanti tanggap nek. Yo ijo kok nek gak. Aja sok mutungan Kang. Awake dhewe kudu menyatu. Kudu menyatu. Menyatu. Ayo ganti sampean. Gak kok gak dianu. Dianu. Dianu dianu. Ayo. Dianyu. Kok ngono tak piye to? Rompek. Kok ngono ki? Rompek nek. Sabar-sabar tak sabar. Nek pengen suwi kuwi ngombe obat. Pil. Apa kuwi? Sing rupane abang ele. Walah iya ya. Apa ke pil kita? Leh. Pil kita. Lah iki to sing obat rupane abang. Pil kita plek isine papat. Iya jane sepuluh pil kita apa? Pil kita. Aku kok wedi dhewe dina iki. Apa to, Mas? Streaming, Dik. Ora apa kok dihapus. Ki nek roh negara dikecrek ya. Lah napa negara kok ngurut kita? Aku ora ngerti wong aku jenenge apa to kae. Kita. Lah iya apa wis diganti? Ora diganti kan biyen yo ngono. Pil kita. Lah jare Pak, tekan obat pil kita. Pil kok kadang kala. Aku gak tau rohmu ya. Wis tuwek ra iso ngalor. Lho. Kok ora kandine. Lah.
Kedek mangan lenteng wong wis tuwek ora iso ngalor. Ibu lah aku mau ngalor ya. Tapi ta we. Lah aku kantine nguri iki aku ya to aku to Mbak. Ngono lho. Lah iya to Mbak. Lenteng kan aku to, aku mau ang. Wala butuhmu ang. Iya. Lah iya. Wis tuwek. Wis tuwek ora iso ngalor karo medenteng ngono. Nah. Kuwi yo Mas. Selamat. Siapa? Aku selamat. Oh. Jadi itu. Suara nih. Ayo. Ayo. Iki sane popiye yo, Mas? Oh ya iya. Cek. Lu, Mas. Oh, mikke ketok ae mikke. Cek. Lu, Mas. Oh nganu ngapun terus cangkeme yo. Oh, cangkeme. Cangkeme RSK. Apa kuwi? Rusak. Mas Dolkiem, Mas Dolkiem, Mas Bagus Ramana, okay. Man Gendong. Thank you.
Luar biasa. Ya pisangnya toh Pak Imam ben lego. Iya. Ya Pak Imam diaturi ngesake apa? Pak Imam. Heeh. Lah karep jenengan ki ireng dadi mboten ketara. Ngapunten. Mbok pilih wonten pamundutan? Malah dicethake. Mboten, nggih. Matur sembah nuwun nggih. Mugi-mugi usahanipun panjenengan lancar. Amin. Kapan kula jenengan rabi? Lho. Kok malah jalur pertanggung jawaban ini piye? Nah piye? Ya, paling gak kapan jenengan anggap meling apa yo? Oh ngatan. Pak Imam itu piye ini luar biasa loh mbak. Oh ngatan. Ya ini nak kadung bantu tiang masyarakat mereka itu buatan kayak jalur piwales pun. Oh iya, saestu. Saestu. Makanya rezeki ini pun lancar, usaha nah, pun dilancar. Terus. Iki ora pamundo saka Pambun. Heeh, sing tretek pare. Nyuwun lali janjine. Saking Mas Roman sono ageng Prambon Nganjuk nyengersake grajak-grajakan Banyuwangi sampun. Memanik menika saking nggih makasih ya Didi Hera. Terus menang Didi Hera luar biasa, suaranya luar biasa. Semengklik.